Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah la nabiyya ba'da hamma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baiti wa hadrati ruhi sahabi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi Asy-Syafi'i wa ila ruhi Abahul Albab Syekhun wa ila hadrati dihni wa dihnikum wa dihni ahli wa dihni ahlikum syaulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terakhir. Wa amma qaulu Abil Hasan. Bismillahirrahmanirrahim. At-Tibyan. Wa amma qaulu Abil Hasani anapun utawi lan ngudaneni utawa ngaweruhi sapa Allah ma ing perkara tukhfuna kang nyamarake sapa sira kabeh wa malan perkara tuklinuna kang ngedengake sapa sira kabeh ing ma. Ngedengake ki yo ketok mata. Ini menurut Abil Hasan, ayat ini adalah ayat sajdah dalam surat An-Naml. Ayat berapa ini? 25. Pase stretchingnya pas ning ayat iki. Kala ngucap sapa Abul Hasan, wa hadza utawi ikilah kaul iku madhabu aksaril fuqaha'i, madhabe luweh akeh-akehe ahli fikih. Para ahli fikih, karena dalam surat An-Naml terjadi perbedaan pendapat tentang ngucap sapa Malikun Imam Malik. Hiya utawi sajdah An-Naml, sajdatun Naml, sajdah dalam surat An-Naml iku inda qaulihi mungguwe dawuhe Allah Ta'ala hale maha luhur Allah. Tapi nak menurut Imam Malik ora ning ayat selawe, ning ayat pinten niku? Rabbul Arsyil Azim. An-Naml ayat 26. Menurut Imam Malik ora wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, tapi napa? Rabbul Arsyil Azim utawa ayat 26. Pendapat ya boleh-boleh saja. Rabbul 25. Pase nak menurut Imam Malik ku ning ayat kuwi. Fahadha monggo utawi ikilah kaul iku allazi ayat nakola kang nukil sapa Malik, nakola kang nukil utawa mindah sapa Malik hu ing allazi an madhabina saking madhab kita. Ya beda. Nak fuqaha ning ayat 25, nak Imam Malik ning ayat 26. Wa madhabu aksaril fuqaha'i, lan utawi madhabe akeh-akehe ahli fikih iku ghairu ma'rufin kang ora den kaweruhi, wala makbulin lan ora kang den trima. Ya ada yang mengatakan sing pendapate ulama fikih kuwi ora ketompo, berarti yang lebih ketompo yang ayat 26. Bal ghalatun balik iku luput zahirun kang pertelo. Wa hadhihi utawi ikilah kutub, wa hadhihi utawi ikilah kutub iku kutubu ashabina, pira-pira kitabe sahabat kita. Musarrihatun hale mertelaake
bi annaha kelawan setuhune sajdatun namli iku inda kaulihi mungguwe dawe utawi iki iku faslun ana fasal suwiji hukmu sujud tilawati utawi hukume sujud tilawah. Sujud tilawah apa wingi? Sujud mergo menemukan ayat sajdah iku hukmu sholatin nafilati kaya hukume sholat nafilah. Berarti sujud tilawah kuwi hukume kaya sholat sunnah. Berarti napa? Sujud kena ora ya ora apa-apa. Sholat sunnah kan yang jenengan ngoten to? Sholat entuk ora ya ora apa-apa. Contone jenengan nak esuk salat napa nika duha. Salat sunah napa wajib duha niku? Sunah. Dilakoni ya kena, orang lakoni ya ora apa-apa. Sama jenengan menemukan sujud tilawah apa? Ayat sajdah. Terus maca sujud tilawah kena mbok tabrak atau langsung mbok lanjut ayat lainnya nggih mboten napa mergo hukume napa sunnah. Dadine nek ana wong maca ana ayat sajdah kok ora maca tasbih ora usah mbok seneni wong hukume napa sunnah. Bismillahirrahmanirrahim. Fistiratit thaharati ing dalem olahe den syaratake suci. Ing dalem olahe den syaratakan den syaratake suci anil hadasi saking hadas. Mergo napa sujud tilawah iki kaya salat, makanya syarat-syaratnya yang pertama suci sangka hadas, ya. Suci jenengan wong misalkan dengan ngeten iki subuh-subuh sak deres umi misalkan jenengan langsung sujud ya, tapi nak jenengan mau berjamaah wis ngentut kena napa mboten? Mboten, mergo jenengan pun batal. Ya sujud tilawah sama. Jenengan terus apa? Allahu Akbar sujud. Mergo iki kaya salat sunah, berarti jenengan ya kudu suci, ya kudu madhep kiblat, ya kudu nutup aurat. Nek ora nggawa sujud ya cukup maca subhanallah walhamdulillah ora usah nggawa sujud. Mergo nek jenengan arek sujud, jenengan mergo kuwi dihukumi kaya salat, syarat pertama kudu apa? Suci dari hadas. Wa anin najasi lan saking najis. Suci hadas kuwi ana loro, hadas cilik ya hadas gede, kudu suci tenan. Selain itu juga suci najis, awakmu ora gopak najis, panggonane ya ora gopak najis, pakaianmu ya ora gopak najis. Kemudian wa fi istiqbalil kiblati lan ing dalem madhep kiblat. Yang ketangkon jenengan ki sujud tilawah ora entuk madhep sembarangan, tetep kudu madhep kiblat. Ya kaya jenengan iki nek ngaji subuh langsung misalkan iki terus esuk misalkan kok deres ana ayat sajdah terus mbok praktekke jenengan suci. Dan mbak-mbak ijek nggo ruko nggih mbak-mbak ya. Misalkan sekali-sekali langsung praktek Allahu Akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sujud niku terus Allahu Akbar salam. Tapi syaratnya apa tadi? Masih dalam keadaan suci. Terus apa? Madhep kiblat. Wasatril aurati lan nutup aurat. Ya kudu nutup aurat. Ya. Aja kaya sujud syukur barang ngoten nika. Rumasane sujud syukur medhul kon pesawat langsung napa Allahu Akbar. Padahal mungkin mau ning pesawat wis ngentut. Nggih to ora nutup aurat. Madhep sak madhep madhepe. Ketok ya kuwi apik, tapi ora pas, ora ana ilmune. Praktekke sujud syukur tapi ora nganggo
ilmu. Nutup aurat sama niki sujud tilawah. Fatahrumu nuli haram apa sujud tilawah. Haram alaman ing ngatasé wong bibadanihi iku ing dalem badane man. Ora entuk sujud tilawah yen ning badane au thaubihi najis mboten niku najis, tapi niku najis sing dima'fu. Dima'fu itu artinya dimaafkan, ya dianggap ora ana najise. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alal muhdisi lan haram ing ngatasé wong kang hadas. Lan haram ing ngatasé wong kang hadas. Ora entuk mbok hadas cilik, mbok hadas gedhe. Illa idza tayammama. Kejaba ing dalem nalikane tayammum sapa muhdis. Fi maudhi'in ing dalem panggonan. Ya juzu kang wenang fihi ing dalem maudhi apa atayammumu tayamum. Misalkan ora di wudu terus napa tayamum. Wa yahrumu lan sujud tilawah. Wa yahrumu lan haram apa sujud tilawah. Kurang taan. Wa yahrumu lan haram apa sujud tilawah ila ghairil kiblati maring sakliyane madhep kiblat. Wajib pokoke madhep kiblat. Illa fis safari kejaba ing dalem perjalanan. Perjalanan umi contohke jenengan rekreasi numpak bis terus jenengan maca Quran. Padahal bis kan yo pelakune ora kudu ngulon terus to, arahe kadang mungkin arah ngetan, arah ngalol, arah ngidul.